Wiwitane handerek sang peke priya sowan menyang kutha gedhe bandara terus ka selendang kuning kang sakir wukir swara kurang pramono ning wasis ngungrum ngungrum marang bendoro sang tiah ayu pinter ngincangake alis terus tresno sesi but
tugas segenap panitia batik merah monggo sugeng laras. Luwe becik patenana tetep perpisahan merindukan sulistyo. Senengane mlorot ya nek. Iki we petuaseng dianu. Ora ya ora. Pripun, Mbak? Sing nambahi kapi luyu iki nggon ngene iki lho, Pur. Urip ana kutha gedhe. Sedang